Bingah Pak Komari. Kempal, damai, rukun, kulo panjenengan Dani Komari, sareng-sareng kali kufat-kufat sing suci-suci niki, mugi-mugi perwujudan kempal hakiki fi jannatin na'im nanti. Pramila zikru gofili sing lampah pendak malam Selasa terus kula rekam saking tepian nalika wawen sing ngabari kula wah niku anu Gusti direkam di syuting salah kedaden muacet ngomongi semaan Al-Qur'an iki sing nyoting mek siji malaikat wis mesti dadi ini kati sewon ten. Kulo panjenengan derek wonten ing semaan Al-Qur'an Rebu Paing. Mungkin mikir mripat kula pun boten saged ningali kuntu ummiyan, kula boten saged nulis, kula mboten saged maca mek lingguh tok ning sipun lampah teng Ponorogo ning ngeten esuk teko awan sul sedeng wonten ing Jumat Wage Surabaya kula matur semaan Quran ki kok diikuti min matla'il fajr sampai khotam kaping 20 insyaallah dijamin karo Allah wis ping 20 kula pengin sering haji ping 20 min matla'il fajr ila khatmil Quran siji masalah neh elek bongkonge kena kram rematik encok benten mari. Ora paham bodho buta huruf ganjarane padha dipun jawab kalian Imam Hafidz Ibnu Hajar ammas sawabu ala qiraatil qur'ani fa huwa hasilun liman fahima walimal lam yafham bil kulliyati li ta'abbudi bilafzi. Paham ndak paham lingguh tok ati-api ganjarane padha. Lan iki berpacu sanes dalam melodi. Kalih Hufadzul Quran iki. Kulo nate ditangkepi Gusmi. Penyelenggara semaan Al-Qur'an sami'in setia Hufadzul Quran. Gusmi tumut sinten aku melu sami'in setia. Masalahe lek kepener undha usuk pangkat sing dhuwur dhewe iki sami'in setia. Sing mushafe ora ucul, bokonge ora ucul. Niki sami'in setia. Walau mau punen hadis amma sawabu ala qiraatil qur'ani niku lek maca lek mireng ne dipun jawab kalian Ad-Dailami an Ibnu Abbasin radhiyallahu anhuma an Anasin radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-da'i wal mu'minu wal qari'u wal mustami'u
wal alimu wal muta'allimu damal akhiran fil ajri syarikani. Sing maca sing ngrungokne ganjarane padha. Masalah item mriki sing kula wau kula aturaken berpacu niku namung endi sing lillah endi sing lil oleh. Pundi sing lillahi, pundi sing lil oleh. Lillah aulin mudul. Kemikin iki. Sebab masalah ngeten iki masalah bainana wa bainallah. Bainana wa bainallah. Ugi saking Imam Thailami wal khatib qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang artosipun sing sapa maca ayat soko Al-Quran ayat iku bakal jadi lampu fit dunia, lampu fil akhirah. Nah, mugi-mugi kula panjenengani pun ngantos lepas saking lampu. Cara doktrini aliran kepercayaan iso panggah kanggunan rosoiling marang Allah. Fi hadithin akhar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza akhabba ahadukum ayyakhdusa rabbakum falyakra al-Qur'an. Persoalan iki bainana wa bainallah. Kanjeng Nabi kok nyaranaken iksaru sholawah. Bener. Innallah wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Nang dipun kencengi. Dawuh sing pertama man arada ayyata kalama ma Allah falyaqra al-Qur'an. Idza akhabba akhadukum ayyakhdusa rabbakum falyaqra al-Qur'an. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man qara al-Qur'an faka'annama syafahan. Sing sapa maca utawa ngrungokne al-Qur'an berarti iku ana ing majelisku mekaten dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula bingah sanget. Yen Ponorogo sing biyen nalika taun 22 malati. Wong-wongane mustajab kabeh iso balik malati mustajab maneh. Menurut Gusmi napa penghambat? Dunga-dunga nglemer leloh. Mendari iki napa? Anu. Kirang manteng dalam bahasa lain kirang konsentrasi fiddu'a. Maklum. Maklum, kita kurang mampu menempatkan mental di atas problemat. Sering-sering mental kita ini sudah terbungkus oleh problem-problem yang kecil. Terus pun kelip. Dereng lek musibah niku tumpuk. Apapun yang terjadi, tertawalah. Sambutlah bi iktharil hamdalah. Alhamdulillah. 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 Mugi-mugi semaan Al-Qur'an rebu paing langgeng ila yaumil kiamah. Dados sangu modal kula panjenengan. Amin.
dadoso tempat sarasehan ingkang resmi kangge kula panjenengan ila akhiri putu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syafi'ina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Penderek semaan Al-Qur'an rebu paing barokahumullah. Adkhalahumullah fi thuluthi ummati Muhammadin alladziina yadkhuluna al-jannata bighairi hisab wa sallamahumullah min dayqi dunya wa dayqi yaumil qiyamah. Al-Fatihah. Mutawaktini hadzal bait in syuruh Khalil wa zaujati wa walidai Hashim al-Khat Muhammad Qomari hadahumullah ila siratihil mustaqim ja'alahumullah muqibbas salah مخب العبادة الفاتحة. أخي قمري يا الله طول عمره نافعا له دنيا وآخرة الفاتحة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا الله يا الله اجعل مكالمتنا في هذا المجلس تأميننا في هذا المجلس يا الله باختتام كتابك القرآن barikan mubarakan kasirotal barokah kasirotal manafi wal masyari insyaallah alladzi idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Allahumma ya Allah anishna fil mautatil ula wal milatati faniyah wa akhina bil hayatil bahiyah fi hadhihi dunya faniyah. Ya Allah kula nyuwun datang panjenengan kegiatan ketahanan penataan langsung mingkayamu ya sahibal asma'il husna. Kula nyuwun datang panjenengan tata tentrem thayyibah fi jamil hal alamina innaka hamidum majid alhamdulillah. Al-Fatihah. Sami'in setia, aparat umara, sesepuh ulama, pendukung semaan Al-Quran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semaan Al-Quran Ahad Kliwon dinten menika kala wau dumawah wonten dalemipun Al-Mulaqab Al-Mukarram Abahyat ingkang kula pinanggih terakhir nalika taun swidak kulo kalian Abahyat lender dateng Jakarta pados kutum haji wonten tiyang kebelet haji nalika jaman semanten sik jamane Orde Lama golek kutum lek ora ning Jakarta angel lek kepener sok gratis lek ora kepener tikel matikel. Kula tanggal teng Abahyat, Abahyat niki mengke teng pundi, niki mengke nggoleki menteri sing terkait, menteri napa namine, menteri urusan haji, namine sinten, niki kalih Fatah Yasin, teng Jakarta wolong dina, kula oleh Abahyat niki, krono khidmah, dateng tiyang sing pengen haji, namine Kiai Nurul Huda, Abahyat seimut. Kiai Nurul Huda Boso
Nyipun bar niku mboten panggih malih. Panggih wonten ing tengah-tengahi dunia sing langkung maju, Indonesia ingkang sampun damel teknologi mutaakhirine, alhamdulillah kula panggih Abah Yat ingkang taksih ketawis fisikah, ketawis biat, ingkang taksih sempat ngabdi dateng ilmu, ngabdi dateng torikot, ngabdi dateng santri, dengan punya iktikad yang baik terhadap sesami, agami, negari, lafzun wa makmur. Dados menawi Kiai Ahyat Tanglet, langkah kula sak niki-niki napa pun leres jawaban kula sing paling sae. Justru di dalam zaman yang serba modern sekarang ini, kegiatan-kegiatan batiniah yang berfungsi sebagai stafel, stabilisator voltase lahiriah dan batiniah perlu digalakkan dengan semboyan kembali bangkit. Dados sami insetia, kedah yakin menawi semaan Al-Qur'an akad kliwon kados sak niki-niki, niki termasuk hiburan khasanah ingkang segar, lokasi nyenyuun dan tapa brata ibadah ingkang agung, ingkang kalawau dipun sitir kalian Al-Mukarram, afdalu ibadati tilawatul Qur'an. Kulo ingkang ageng milai tahun seket, sareng-sareng kalian konco kathah, muslimin kathah, santri kathah, nalika semanten kelompok santri gadah kiai sing difanatiki. Kulo nderek Kiai A. Wiritane upamane selawat nariyah sedinten sedalu kaping kawan ewu kawan atus kawan desa sekawan. Kelompok niku mboten perlu buyar, taksih perlu dipun giataken, dipun langgengaken. Lajeng wonten malih kula nderek Abah Yat wonten ing thariqah Qadiriyah. Dengan catatan sungguh-sungguh, taksih perlu dipun giataken lan dipun langgengaken. Semanten ugi kula panjenengan ingkang sampun nderek wiritan-wiritan resmi Kiai Ahmad, alhamdulillah wa jihunyai niki asmane Kiai Ahmad Siddiq pisan kula. Kiai Ahmad Siddiq gadah putra kalih, kula gadah yoga kalih setunggal pisan. Ya, Pak. Ya,
mundur, Pak. Mundur, mundur. Dados menawi ing dalu menika panjenenganipun Kyai Ahmad Sidik jejer kalih Abah Yas niki pas rumiyin kanca wonten bangku nalika sareng-sareng tolabul ilmi ugi kanca fi itlaki kalimatillah mugi kalih-kalih niki diparing yuswa ingkang panjang bi husnil khitam. Kula kalian Kyai Ahmad Sidik niki terakhir senajan sementara dereng atos tertib resmine besan. Kula gadah yoga kalih, Kyai Ahmad gadah putra kalih. Dados setunggal besan kalih putra. Mugi-mugi kalih pasangan kula niki angsal sinari Nur Siddiqiyah. Lah sak sampunipun kelompok-kelompok setunggal derek Qadiriyah ingkang kedah kita langgengaken lan kita dukung derek Naksabandiyah semanten ugi termasuk kalau wau kula matur Abah Yat kok taksih sempat hikmah lil ilmi hikmah lit tariqah. Mugi-mugi panjenenganipun Abah Yat termasuk santri setianipun Asyif Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu. Lajeng nalika taun 86 kula dipun panggi kanca setunggal kalih tiga ing antawisipun Kapten Untung Surajab saking Mabes Pusat nalika semanten Pak manah kula sering bingung semrawut keluarga kula ngaten. Lagi wonten malih, akhirnya kula boten telaten. Iki engko nek sampe mambu-mambu. Kleneknya. Kadang-kadang bentuk pertemuan empat mata saged jurus riku. Di satu pihak bentuk bisik-bisik kita jadikan sebagai ekonomi andal. Sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anggene pun pesen awas siapapun kamu putra ulama sekalipun dituntut untuk melakukan tiga konsep ini. Satu wa yahrumu ala ummati at-tawakkul illa ma'al iktisab, haram ing atase umatku pasrah ngalah sing ora dibarengi kelawan usaha perjuangan tolabul ma'isyah tolabul halal, artinya menggali dana yang baik.
Hingga nomor kali, wayahrumu ala ummati idharul fator. Senajan pawon kiamat, kendil guling ngarep kudu ketok tegak penuh senyum pertanda tasakur. Sinten sing kita tiru? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaskuru min sibahu. Kanjeng Nabi ora tau sambat. Beliau adalah seorang yang periang, penuh dengan pantulan tasyakur, pantulan alhamdulillah. Apapun yang terjadi, tersenyum. Beliau hanya tampil dengan tiga modal. Pikiran tenang, ati padang, dada lapang. Inilah pengantar sukses. Akhirnya kula lajeng matur dateng Pak Untung, sebaiknya kita adakan pertemuan bersama di luar rumah dan di luar kamar. Terbuka seperti ini dengan bentuk semaan Al-Qur'an. Lajeng longko sanget konco-konco yang tertarik. Monggo derek semaan boten kula pun gadah wiritan. Napa wiritan sampean niki? Sampean kula pun gadah tarikat niki wong pun sae sanget. Akhirnya enten tiyang bingung pemrapatan, Pak. Lor niku pundi, kidul pundi wae sampean tiyang bingung, saya ini derek semaan Al-Qur'an. Monggo. Buat menawi semaan Al-Qur'an iki dados pelipur hati kala duka lara, katrol sukses, penangkal musibah, penyangga ketahanan nasional, ketahanan khusus, dan ketahanan kita semua. Falhasil, masing-masing sami mugi-mugi dikatrol kalih nure semaan Al-Qur'an. Dadi wong sing bejo fi dunya, bejo fil akhirah. Ngantos kula niku lek panggih sinten mawon, ngantos pinanggih kalian panjenenganipun Kyai Ahmad Siti, panggih Gus Abdul Rahman Wahid, kala wau panggih Pak Munasir, lajeng kula mengelengeten. Kalau di tengah muktamar NU di Jogja itu kepala negara mengatakan bahwa di luar politik praktis masih terbentang pengabdian yang luas, kula titip samiin-samiin sing kere-kere niki mugi-mugi enggal pajak. Amin. Sebab panjenengan niki masih titik niki